Nyanyi jam. Mesa-mesa goyang guyub sajak arep mundur Teruntuk Bang Kriso yang sedang bikin kopi, jangan pahit-pahit. Yan, engko sak bubare lagu iki, engko diaturi bapa sing ajeng iki arek nyumbang lagu. Siap. Nggih. Oh, dalem? Oh, nggih. Siap. Pokoknya engko diabsen satu persatu. Nggih. Aja nganti kelewatan. Ora usah, nganti awake dhewe ning kene gampang kurang. Nyanyi oke ora nyanyi. Kaya aku ro kowe kan wis biasa nek. Wis biasa. Fitri sing wis do bosen ngono. Saiki Fitri sing luar biasa iki. Ayo nek kono. Kandhane. Yo. Tangkalan kok ora sing ngabang. Goyang goyang guyuyu. Nah wis pasangnya green nut ngono ki ngerti ya? Heeh. Maksudnya iki ibadah kuwi lho dindingane. Aku pokoknya iki anu
manut karo sing dudul. Oh lah iya. iya. Ana ora manut karo sing dudul gur perih kan. Maksud iki nyangati iki perih ngono lho maksud iki. Oh iya. Lah iya ora pas ya. Lah iya. Heeh. Ya. Sajak arep mundut Ya Allah. Yo alhamdulillah pripun? jane mau bengi iki aku dipatah kondalang. Ana ngendi? Ngono. Bandeng banjir ya ora sida tak serahke dalang liya. Oh, makane kok dalange ganti ngono. Sing ngethuke sengkleh ngantean. Untung ra sida kowe. Lah iya. Nah aku gagrak Jogja kan enak nung lah iki. Angger solo nung. Asam urat kambuh. Wis dicurhati to iki. Lah iya. Yo. Resepsi jumbo kalian suasana